Dodoke lho. Oh, lalalala. Aduh, telat. Okay. Diolor sih ya senario lagi. Tak olor lah. Elan kau udah motor kaya. Arak-arak nih gitu lah. Lalu kelan. Ini olor senario lagi. Olor. Oh, no, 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 no. Hah? Yose. Oke, oke. Ini nge orang ini nge yang gini ngomah mau. Mas, angkat mas, angkat mas. Yo, udah angkat. Yes. Jadi yang kita akan setting lain, setting perdana ya. Layangan piro mas, 3.5 meter yo. Telung meter setengah pakai copros kru. Iki time wong pondang kae lho iki ya yo. Modele. Pakai mika 2.7, bendangan 4 meter. Kaya apa suarane iki? Meyakinkan apa ora? Masalahnya awakmu iki. Mabur ora ne bejare awakmu wis. Potel karemu. Aku nabrak koncone dhewe. Wih, iki koncone rek. Sangar erang koncone rek. Sabar sik. Yo. Entek sik. Lawan bulet tok. Sik. Diwati senar iki. Ya foto sik, foto sik. Sik ngulon, nek bae. Foto sik kek, foto. Siji. Siji loro telu cerwot. Nek marem siji loro telu cerwot. Moncrot ae. Oh, ini direkam, mabur perang. Oh, sabar. Persiapan, yuk. Lulu. Iya, rarek ya. Alah. Perdana ya. Saya nyeting ini. Darane kok mau merdu ngono ya. Sing merdune. Yo. Mas ndi layangane? Ora apa-apa, Mas. Layangane ndi? Ilang. Lha iki jokine mau gowo layane ra gowo piye? Oh, ngabati. Ngabati apa? Suaranya lembut kayak sutra tenan kowe.